Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sedaya pada putra kula sing tak hormati. Yen semoga kula panjenengan sedaya ngaturaken puji syukur wonten ingkang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saking nampakan budayapun kula panjenengan saged manunggal ing papan menika kanthi wilujeng sehat. Sholawat lan salam mugi katutupna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih kula Haji Budi Prasetyo ingkang jumeneng wonten ngasor jenengan badhe ngaturaken sesorak babagan babar budaya ingkang sae gayuh gesang ingkang barokah. Kanca-kanca kula ingkang kula hormati, budaya positif menika sanes namung aturan ingkang ditulis nami menika babagan patulinan utawi kebiasaan ingkang sae ingkang dikalampahi saben bulan. Budaya menika boten saking rasa lan karsa kita kanggo tumindak sae. Budaya positif menika nyangkut patah perkawis ing antawisipun setunggal tata krama hukum, kalih disiplin lan tanggung jawab, tiga gotong royong lan toleransi, papat resik lan rapi. Menawi budaya positif menika saged kita tanam ing sekolah utawi dina, insyaallah gesang kita badhe langkung tentrem lan barokah. Minangka panutup kula ajak karo kanca-kanca kula sedaya monggo kita wiwiti saking diri pribadi kangge nindakake budaya positif saben bulan. Menawi kula ingkang dilakoni utawi lepas kangge kula matur, kula nyuwun agungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.